Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama neng guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Wih, cah cilik lho, di SMA lho. aja buku dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki perkang mengenal. isor, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk prawo. Dik sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken iki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Yo ora iki sing kemblete. Loh, lah 17 nyapa